ngaturi gegojekan meneh ya, Tru. Ya, suwe ora ketemu saking larise jadi angger dijom meneh wah mboten saged Pak kula pun teng mriko angger dijom meneh mboten saged Pak kula pun teng mriko lah tujune para Karang Taruna lek mengincim Mbak Eka iki wis pirangane sasi kepungkur dadi pas longgar ngono ya Tru ya melu ditanjakne ayo Kak jumeneng Kak nah dah nah deh kelangenane para kanca-kanca Karang Taruna. Ya. Ketuanipun Karang Taruna sinten wau Mas Yuda. Mas Yuda. Piyaine Kang pundi to Kang Petro? Nah, mau bagian seksi ribut yo parkir yo noto walah wis ora leren Mbak Eka. Oh nggih, kono sing gedhe dhuwur mau ngagem kopiah sanes. Oh sing awake ombo. Awake ombo. Nggih. Nggih, bareng oh nggih sing rada gendut wau nggih. Heeh iya. Lambi putih nek mboten salah. Heeh. Oh layak kula wau mlaku mriki kok terus sing prengsane iki do alok. Alok piye? Ning kok anu iki bintang tamu to. Lah kok kalih jenengan kok anu tere karo Mas Yuda ki mau. Heeh. Kok jare koyo nyangking tremos. Ya ora kok. Saking tresnane kok, Kak. Lah nggih, mesti gandeng malah koyo nyangking tremos. Mboten nggih. Mboten. Nggih. Wong genah lek bodimu apike kaya ngono kok. Kowe cara gitar Spanyol kok. Ngelokne kaya tremos ki sapa sing muni tak tapuke lambene. Mas gitar Spanyol niku ados kula niki. Heeh. Waduh, ngarep mburi gedhe kabeh. Heeh. Angger dibetot. Spanyol tahun pinten niku? Ya tahun ke 18 19 ya. 19. Ah dibetot muni mak. Ngono kuwi dibetot ngono. Iya. Kadang mak besok kula niku. Heeh. Kowe mau ora ngaturke anu lho, panuwun lumantar tembang kanggo masyarakat Kentingan iku lek urunan luar biasa lho Kan Jajak. Luar biasa niki dusun acarane hebat Ya. nek kados mekaten. Heeh. Kentingan niku namung dusun 4 RT to Kang Ben. Heeh. Ya 4 RT 1 RW. Luar biasa wis kaya acara kecamatan Heeh. ramene. Iya. Hebat saking mriku bakul-bakul nggih kathah sampai kula ajeng mriki niku kepiyak-piyak wong nonton. Heeh. Saking akeh sing nonton bakul-bakule nggih kathah. Heeh. Inggih. Jajal. Suasanane sansaya adem banget mriki aku sansaya mengkret dadi jenglot iki. Jajal aku tak takon. Pripun? Dusunmu jumbleng kono apa enek wayangan ngene iki Jajal? Enten mboten? Menika pun jarang-jarang nek. Wis jarang ya? Nggih. Biasanya do gantung gong enek wayang pisan nih sing delok kuwi wong 10. Heeh. Sing padu wong 15. Wong aku ya tau ning nggonmu lho, nyatane ya tau ning nggonmu tekan jumbleng kono. Nggih. Saya nek kon urunan kaya masyarakat kene iki Nggih. apa ya gelem 280 lho kan. Tuh. Niki sak perwuwung. Perwuwung iki 280. 280. Heeh. Gene kula mriko napa kuwi jenenge dienggo acara bal-balan. Heeh. Karo nanggap wong watuk. Nanggap kok wong watuk. Sementing rame mriko. Lah ya, ning nyatane aku mau matur karo Buwa. Pripun? Buwa ki lho, lek mung 280 nu jane mboten kathah Mas Kangkol mriki niku. Nggih. Berarti tidak merasa keberatan, ning malah keporo seneng mergo iki salah satu sarana untuk sodakoh nyodakoi dusun Kentingan. Laras mergo sampun dipun niati. Iya, bener. Mugi-mugi rezekine sansaya kathah, Amin. win barokah. Amin. Atine diparingi seneng, ayem, tentrem, lumunturing mengke pikirane dadi positif, hasilnya pekerja dadi akeh, ya numrapi dumateng tiyang kathah. Contone kula sragen jumbleng ya teko kene. Lah iya. Matur mbah nuwun kagem keluarga agem Kentingan. Iya. Mugi sehat sedaya. Wayangan terus to Kang Petruk mriki. Nggih, mugi-mugi ngoten. Nggih. Mugi ngoten. Nyatane Nganjuk niku pun percaya kula Nggih. mesti anggere wayangan sing nonton mesti nggih kathah. heeh. Nanggam nggih kathah. Iya. Nggih. Dek, dek. Alhamdulillah. Nggih. Ayo nembang. Nembang napa? Yo kunjuk warga masyarakat mriki nembang Tasih napa? wonten pamundutan napa? Wonten niki saking kanca-kanca Lin Mas
nyuwun caping gunung. Oh nggih. Nggih. Saking Mbah Siem Marung. Nah. Ngaturke, Kak. Dikompleti sak bawane coba. Wayahe Bos. Oh iya, saben bengi heeh. Wis kene iki wong lalen dipancing kuwi. Yo. Aku kelinganku bawa jurang jugruk ki mengarang main macam. Saben bengi. Ko konang yen memajang mung karo janur kembang kembang wae metu selain nyinden iso ngendang yo apik. Eka uget-uget. Heeh. Ning aku duwe pesaingi ngendangi kagong. Sapa? Nduk Angelia Maharani. Ayo mencolot ning gendang, Nduk. sing anu niki penabuh wonten Bonang penerus. Nggih, ayo. Ayo Jet. Yo bonang yo ngendang kok Domongi kok. nyuruh ngedram. Gue kayak kendangi karo Angelia Maharani. Dedeh. Nah. Iya Ran, Rani. Pas dangdut jaipong mboten. Ora. Mboten. Enggak. Deh. Ayo, tembangnya tutuk nosek Kak. Nggih. Wah, salaman karo aku bareng. Oh ya, adik tingkat Iya. Pacitan Sarawi Janang Rani wi lulus tahun iki, Mbak Eka. 2026. jurusan karawitan. Jurusan Karawitan. Nggih. Mencapai nilai kumlot tertinggi lulusan 2026. Wah, hebat luar biasa. Mbak Tepuk Rani tangan teman-teman di Maharani, Jolaras. nggih. Monggo, Mbak. Hebat. Angelia. Wah, Mbak Angelia Maharani wi teorine yo nilaine apik, prakteke yo becik. Tingkah lakune yo apik, imane yo kuat. Kuwi angger gabrukan kok weruh wong lanang ganteng langsung dingkluk. Astagfirullahaladzim. imane kuat. Langsung Senggol-senggolan ngenten Wah, langsung. astagfirullahaladzim. Tangane dicekel wong lanang ngono. Astagfirullahaladzim, kula dosa Gusti Allah. Ning bareng dikeloni meneng ae. Masa to, Nggih. Mboten bocah Angel niku lugu kok. Tesih lugu. Maksudnya dikeloni bapake ngono lho. Bapake sinten? Ya sok bapake dhewe, sok bapak dosen dadi ora mesti. Ngeloni marang ilmune Oh, oh. diayomi. Marai ilmune, nularke ilmune kan nularke ilmu kuwi bisa melalui dua cara. Caranipun Satu melalui lesan, dua melalui cairan. Jadi cairan menapa? Lesan terus tulisan to. tulisan Oh, maksudnya. dah, tulisan kan enten cairane tinta. Lah iya, enek tintane oh, kuwi lho. alah kuwi to. Lah rapi iki tekan ngendi-ngendi pikiranmu. Nggih. Mesti nek
iki si Angel mesti seringnya lewat apa cairan. Heeh. Karena sering nulis. Oh, iya. Penulis juga. Nggih. Iya. Wis Gen, iki dipleter wae iki sindenku tak kei kebebasan tak kon mangan. Nggih to. Terus nggih semangate Ya. masa pertumbuhan ke Ya. samping. Nek bengi ngene iki mangan Kak, tapi sesuk ki poso. Lho, lha maneh nggih. Kekuatane kaya ngono kuwi. Mula Dwija Laras ki sekuat-kuat ki mergo bengine ngene iki mangan, sesuk wis poso. Mulane awake. Mula awake lak langsing-langsing delok ora enek sing kuru ra eneng. Nggih niki minimal niku 70. 70 ke bawah. Iya. Nggih. Iya Kak. Panas udan. Tarian apa mboten? Mboten Cah. Ya ora apa-apa parikan. Nano. Lho ngono. Menyang Sleman Menyang Sleman, terus mulih terus mulih. warga kentingan Heeh. mugi sedaya sugih. Amin. Wah, Jan, wah, wae pinter ya kaku. Mik terus. Alah, kok mik gitu. Aku krungu suarane kaping mik terus. Iki udel. Udel ta kuwi? Heeh. Udelmu kaya Eka. Njur aku nyaprut. Iya. Mosok ki udele bodong ora. Mosok aku pada ki udel. Iya. Pun nggih. Panas udan aling-aling caping nadyan wadon sarata lanang inumane banyu Ya. Yo, langgam sik ngolake dindakune Nduk Angel Lia Maharani. Nah, celuk Angel yo kenek, Lia yo kenek, Maha yo kenek, Rani yo kenek. Yo. tapi nang ditinteng Mbak Angel Dinding apane? tinting kendang. Ah, lek dinding kendang ki piye lho? Dek jam pas kok nggih nggih. Dek jaman berajang gerak-geringan lanang biyen tak openi ning saiki ana Matur nuwun Mas Joko Pilang Kencang nggih.
Caping gunung, tasih ngebyar iki Mas, matur sembah nuwun Mas Joko. Nah, uga menika saking Mas Joko Kedung Malang. Papar Kediri, nggih, matur napa leres benjing dalu pentas dateng Bangsongan, Kecamatan Kanyek. Oh, mboten Mas, nggih, mboten. Benjing menika kula wonten ing Kaliula Sukamara. Nah, Mas Joko ndak klera-kleru ngono tiwas mara ning Bangsongan Kayen Kidul. Wong wayangane isih tanggal 21 Agustus. Benjing tasih sowan wonten ing Nganjuk malih. Nggih. Nah. Yo Kak, baten iki Kak. Syukur bisa Ya dangdut jal. Engko gen adil ya, Kak. Pripun? Gen adil, kowe genti ngendang, Angel genti nembang. Ayo Nduk, pangku Pak dosen Nduk, ayo Nduk. Swanten nggih jos kok Mbak Angel nika. Apa? Swanten nggih jos. Wah, Dadi sinden ya oke, penabuh ya oke. Joget urung ngerti. Joget urung nek menek rejeng ya, Pra. Sak to, gak mboten. Nggih. Ayo, kudu kendel kok. Ayo, coba. Wis duwe penggemar berat lho, Kak. Nggih. Angel Mania. Fans club namanya Angel Mania. Niku saking Jakarta. Nggih, nek disingkat AM. AM. Angel Mania. Nggih, niku saking Jakarta niku saka mangsa teng Solo niku nggih badhe mirsani Mbak Angel niku penggemare niku dijumlah niku cacahe wonten setunggal. Ajeng jumlah kok siji tok. Angel Mania AM nek jenengan DM. BM ya, Pak? DM Dwijo Kangko Mania. Oh, Dwijo Kangko Mania, heeh. Nek kula M. M. Rei. Ora kena digawe. M. Ayo dinake ayo. Syukur bisa nyaman gunung desa dadi raja dene ora ilang padha lara lapa
Je, naik ke panggung Je. Nyanyi Mbak Angel. Godhong tela wae iso gawe lega kok. Oke sing do pengin kaya ngapa to suarane Dik Angel. Wah. Nyeluke wis Dik Angel. Lagunipun Lagune manut karo Angel wae aku ora ngarani. anu lho ya aja cucur bawuk lho ya. Cucur bawuk ki gending patalon kok. Tak ketek dulu tok kede, tak anter tok 6. Kowe iki kok nyindir ora kon jangir kok. Kaos kakinan. Ya. Ayo iki ajaran kendel kae iki Kak. Bocah iki iso rada isinan ndemong ya angger petuk wong lanang dingklu. Wong tesih perawan nggih biasa to. Pak Kangko. Mbak Angel. Apa kabar? Baik. Oke, Alhamdulillah. lulus tahun kemarin ya. Tahun niki. Tahun Tahun ini ini. ya. Kumlot. Selamat buat Mbak Angel membawa nama baik. Isi Surakarta nggih ta? Jurusanipun Karawitan. Dosenipun Pak Widodo. Nggih. Wah, Pak Guru. rumahnya mana tuh Mbak Angel? Kulo Solo. Rumahnya Oh lah Solo no. Langgeng layang ya. Solo kota budaya. Nggih. Mau betok kali Sragen kula. Sragen kota apa? Kota Intip. Wah, kota Intip. Nggih. Ayo nembang apa aja? Ayo aja. Apa lagunya? Lagunya apa terserah Anda, sing penting apa. Karo maca ya ora apa-apa. Apa? Apa? Idam Sari enek. Terus Apa tembang kangen mau? tembang kangen. Permintaan. Mau duet. Tembang kangen ya. Tembang Jel? kangen. Iya. Yo. Aku njaluk di langgam sike. Lah kuwi engko kek campur karo musike. Baworian apa mboten? Ora usah bawa. Langsung. Jane suarane apik ning aku lek takon bawa ki man-man suarane aku. Lek nganti wiyaga-wiyaga do kedanan karo Angel temenanan. Disembunyikan dulu. Iya. Anu nek ngono ya kaya Pripun? digarap campur sari ya. Nggih. Sampean ngancani karo Angelia gen ajar kendel. Nggih, siap. Ya. Deh. Bocah kengor mesa mesem tok. Ora tau duwe nesu, ora tau duwe uni. Ya. Jare Mas nggih kok jare sapa ngono. Apa ya to? Oh lah pengaku. Piye nggih? Boten, Pak. Nek nesu piye Mas? So anggur salah kan Angel kan menerus ke anggur salah ngono matane. Ngono gak? Bocah ngalus lho dadi cah wedok. Kaya aku ngalus. Nggih. Jangan kan kula panutan kula. Nggih, mosok panutanmu. Nggih to. Tuntunan. Lempah ya. Ya, Nggih. lagune tembang kangen ayo Angel. Ya, sing seru, sing banter lho Angel ora usah wedi salah. Nek kowe salah ora nek sing ngluputke ora nek sing nyeneni mergo kowe iki wiyaga. Nah, wiyogi. Mergo wedok, mahasiswa lah, mahasiswi, wiyaga ya wiyagi. Miyabi, heeh. Yo coba diaturke. Mas. Apa tembang kangen? Kok iso memanik lah. Oh. Anu lho Mas sing wayah wengi lho. Wayah wengi Mbak Ayu. Pada tindak pundi? Neno. Curug ucluk. Dilanggam kese, lagi dangdut. Ayo. Kuncinya apa? Kuncinya apa Jel? Jaluk kunci apa? Ya. Manut. Oh manut. Ayo Cur. Ayo Ja, masuk Ja. Wes
tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki landang wujud rina bengi. Pancen sliramu wis ora krasa liwat aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ora Wah, jos. Tuh. Ayo joget aja. Iso nih. Ayo aja. Ya, lah, ger. Oh, alah. Kaya layangan gapangan. Iso apik lho. Sik. Kah. Pripun? Iki tak takonane, wong nuwun sewu ya duwe swara apik, rupa ya cantik. Nganti cantike kaya Manuhara. Manuhara bintang film Jakarta kae lho, padha ora tau. Tak kira Mas Jul. Lah kok malah milih nabuh ora lungguh ning nggon sindenan kene? Apa alasanmu? Kenapa? Kula remen nabuh Pak Ngian Pak. Oh, remen nabuh.
mongko secara finansial iki jek akeh nyinden timbang nabuh. Kok amakmu milih nabuh? Berarti tidak karena uang ning karena senang nggih. Nggih, leres, Pak. Duh, Masya Allah. Assalamualaikum. Tapi mbok menawa Mbak Angel juga ingin membuktikan, Pak. Membuktikan apa? Bahwa perempuan tidak hanya nyinden saja, namun juga bisa nabuh seperti apa yang dilakukan oleh umumnya para lelaki. Oh iya. Di wanita sudah setara dan sejajar. Emansipasi ini ya? Emansipasi. Nggih, emansipasi mbok menawa niku. Iya, Mbak Angel. Nggih, leres. Sip. Luar biasa. Ampun nggih, Pak. Nggih, makasih Cahayu. Makasih. Jangan bercanda alisnya kaya ngono. Assalamualaikum.